Broko Mas Brojomarto lho. Awak Des, kat mau lu gendang kene ora rawuh-rawuh yo. Ya padha ora ngertine lho. Lah iki engko nek nganti ditakoni. Kedadian wingi sing marai aku diweling apa kowe? Oh, kowe gak didupak meneh. Kowe ora diweling to. Penyanyi. Lungguh meneh kene. Mboten. Rene. Nggih, nggih. Blajikan. Kowe kuwi ra wis kandani. Nggih. Aja gawe rusuk. Sing pinter, sing primpen. Ya kok malah nek kematian kowe wong dhewe rusuk. Lah ampun leres to. Aja gawe tentrem kampung gen jenenge lurah elek. Ora ngoten to. Lah kok iki poingmu bosok apa piye jare? Mungkin malah. Mulane dikandani iki dirungokke dhisik. Kaya wah kuping ngebosok. Pengesan. Aku ki ngerti to. Yen arek nyalon ki lurah. Tangge. Dadi warga-warga kuwi gawene tentrem, gawene seneng. Lah kok penampamu kon gawe rusuh ki piye jane iki? Sing kula tampa niku rak ngeten to. Iki kampung kuwi gen ora tentrem, mengko sing entuk jeneng elek asmane Pak Lurah. Kuwi kupingmu sing bosok ya, Cuk. Nyambut gawe ora kaya ngono. Wis tak kandhani aja gawe kuceme wong liya. Dadi wong pemilih ki pemilih sing cerdas, sing pinter. Kilap. Kilap. Kilap bahmu kuwi. Tak jane kok ngono kuwi to. Ewe isin. Berap longah longah. Tuan. Nyambut gawe di bawah tak. Aku lo nak manuk sing tua niko. Sing tua piye? Aku kue kue ya. Lo kue waruh cawe itu. Tapi. Cok. Mana kue? Neng kene kue kebak subuh sito. Dadi kok karo aku ki terus nyeliti ngono ki yo. Kewandani ora ngrungokke kok nyambut gawe ra teges. Tetane grembadok mangan tok. Sing kleru niku kurantil. Lho, kok iso aku lho? Lah Surti lagak ijen. Terus kabeh mbok jak nyekel. Ah, sing ngongkon sapa? Mau. Ya ngongkon aku. Ayo. Padua, padua. Ora gawe entrem. Nggih, nggih. Madurane ngopo? Ajrih. Kowe ngecek karo aku? Mboten. Ajrih. Nih. Pun ampun nesu-nesu tok. Aduh, modiar ora. Kok ketenan? Nggih. Ora gak nggih tok. Wong kuwi dikandani dicetakke luwih dhisik. Apa perkarane, apa tujuane? Dadi ora tumpang sok kaya ngono kuwi. Nggih. Babakan iki mau warga padha geger kabeh wong dirawi. Aku ora melu-melu. Mula warga Jenawi lipuren
ben ayem atine, ben seneng atine, tundone mengko podo milih aku. Ngerti ora? Nggih. Nganti ngembet babakan raja pati, yen nganti ngembet jenengku, aku kuwi ora sida dadi lurah, kowe dhewe tak paceni kabeh. Ning mboten enten sing ngerti. Kula wong gangsal niki ngantek surti diprawoso ngantek mati mboten enten sing weruh. Mboten lambemu sing ngomong. Ora nek sing yo. Kuwi lambemu sing ngomong. Ning wong kuwi akeh. Sopo ngerti? Yen sing mateni kuwi iki do ngerti kongkon aku ngono to. Oh, mboten. Ning nganti tenan, nganti ngebet jenengku dicenono. Mboten, mboten. Lumu tak ketoki kene. Ah, dikori sing diketok. Kowe kuwi barang. Ditangi. Oh, ngoten. Dadi kamula digawe seneng. Yo, seneng. Oh, niki. Gawe seneng nggih nanggap tayo. Lagi gawe seneng nyambut gawe ra jegos njaluk dhuwit wae. Engko. Ramu. Tresno karo Baskara. Lah kuwi no. Lah wong rupane ya bagus Baskara karo kowe kuwi yo. Lah perlune supaya aku iso ketemu ya ngono kuwi gen kapok. Lah kowe kuwi sarai mung lambe tok ya disurti kon seneng piye? Lambemu. Ora saiki awake dhewe entuk kewajiban jaga katentreman, ya to. Saiki kudu iso gawe senenge para kawula. Sing iki sing ngerti wong lima tok ya, sing tumindak ya. Aja nganti ngerti sapa wae. Disidhem digawa wadi. Yen sing mateni sing ngrawoso ki wong lima ki ya. Awake iki awake dhewe kabeh gawe katentremane warga. Lah iya. Kayane ora geger piye carane. Ning wong wadi ku ya kudu ditutupi. Kuwi nek sing buka kuwi tak pecel dhewe. Ya. Ya. Ya upama wong-wong padha ngerti ya sing kene ya. Ora piye. Wis saiki Joko ora sangen kowe. Ha iki rodone. Nek Joko ora enek panganane yo. Nato. Lah terus piye? Kowe golek, kowe ning kene sik aku tak golek. Apa ana wae enek panganan-panganan iso digo Joko to. Aja lunga dikancani. Aku tak turuse. Lah iya. Kowe nek arep lah kowe mudhun sik aku ngantuk kok. Kowe ngerti bar ditukani mau. Apa tak jaga dhewe kowe minggir sik kono nek arep golek-golek pangan kono. Salah ibu bang, aku tak tanung ke pos karo turu.
nom-nom kan mubeng desa, golek panganan. Ku sing kenek kok kene, Nek. Alah. Wis tak golekane sik, kene kok kene sik. Kowe mubeng kene ya. Yo soy bueno.
Belayo lho. Sorene opo-opo? Adem ae, Kang. Kang, aja sesuwe. Wah, selang-elang kok. Jare golek mangan arep ngombe. Boleh lek Sukri ana masuk wis tutup. Oh wow. Kang